dibaca dingin. Duh, gara-gara kecewa jadi buyar. Masa konsena. Tak mau wis langsung buyar bae terang, Pak. Kanggo Mas Rio sing duwe putri Luragung sing perjalanan Jawa Bali. Oh, Jawa Bali. Ning di apa ning mobilnya lagi streaming. Oh, lagi ling streaming gabuan. Hati-hati di jalan. Enggak wae wong tugu jeneng panggane Pakan Cili ya. Tanggane wacil kan. Kanggo nang Apaksi bareng Bapak Tumang. Kanggo nang Bapak Orani bareng Ibu Saina sing duwe hajat sing digawe. Ya. Bareng pengantin lanang pengantin wadon Aa Supriyadi bareng Dok Fitri. Mimi Anas Dok Cini matur kesuwun. Kelingin dihormati. Oh, di pirang-pirang. Kangge. Oh, pengantinnya mohon punggah. Iya. Nok Fitri karo Aa Supri kongkon anjak ya. Iya. Kaos tenang bae. Kangge Mime Wanto. Jaluk lagune disawani, jaluk disebut terus Mime Wanto. Mime Wanto. Kangge Bunda Ana sedulur pula. Kangge apa kini? Sedulur Dian Sansan, karo Kepon Loper, salam kanggo Bunda Ripal calon tuan rumah, yeah. Bunda Anas, Bunda Nejam, Bunda Zilpin, ajak kelalen kanggo anak-anak setan, Nok Ellen, Nok Nah, anak-anak setan. Nok Ellen dari Nok Nah, anak-anak setan. Iya. Kodin. Kangge calon tuan rumah maning, Mime Jerlin. Dihormati kangge sing duwe Dubai Ayayat, kangge Nok Wilona sing duwe Taiwan, Nok Pamela Dilaga sing duwe Kalimantan, Nok Sapa Anita mani? Sing duwe Hongkong, kangge sekabehan. Iya, mangga. Kin mak kecewane anane wadon, lamun kon kancil aneh sore bagen. Bagen, sing penting kecewa. Metang iku mi kecewa iki. Bundane Delia, adine Aa Supri si anane Taiwan. Nok Fitri, kangge Nok Fitri, Aa Supri sing dadi raja ratu sehari, kangge Bunda Repal saya, Bibi Anas, sedulur dewek, Bunda Repal saya, Bunda Repal, selamat lanjutkan. Salam tuan rumah, Bunda Repa, salam tuan rumah.
Mama Giyo, matur kesuwun sanget.